أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه ولا حول ولا قوة إلا بالله ومن اتبع هدى إلى يوم القيامة أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Ikhwani rahimani wa rahimakumullah. Patut kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang mana pada siang hari ini kita dipertemukan kembali oleh Allah Subhanahu wa taala di majelis yang mulia ini, yakni di rumah di antara rumah-rumah Allah Subhanahu wa taala dalam rangka bermajelis taklim yang mudah-mudahan dengan bermajelis taklim ini Allah mudahkan jalan kita menuju surga Allah Subhanahu wa taala sebagaimana yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah sabdakan, man salaka tariqan yaltamisu fi ilman sahalallahu lahu bi tariqan ilal jannah. Barang siapa menempuh jalan, di jalan tersebut dia mencari ilmu, Allah mudahkan jalan dia dengan sebab mencari ilmu tersebut jalan menuju surga Allah Subhanahu wa taala. Kita kemarin masih membahas bab tentang perintah menjaga sunnah dan adab-adab di dalam menjaga sunnah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Yakni ketika kita itu menghadapi sunnah disyariatkan sami'na wa ata'na, jadi mendengar dan taat. Hanya itu. Yakni kita itu tidak boleh membantah, sebagaimana kemarin yang dijelaskan ada orang yang disuruh pada zaman Nabi, yakni salah seorang dari sahabat Nabi yang disuruh makan dengan tangan kanan. Beliau mengatakan tidak bisa makan dengan tangan kanan dan akhirnya tidak bisa juga. Padahal itu sebenarnya bisa. Itu akibat yang langsung mendapatkan balasan dari Allah Subhanahu wa taala. Dan banyak sekali termasuk kemarin kita membahas tentang kalau kita makan jangan sampai ada yang tertinggal. Ojo rebet cara cah cilik rebet upane kecer. Mergo nek upane kecer, upane kecer sitok iku wae nek gak sampean pundhut iku menjadi makanan bagi setan Nek rebete akeh, setane wareg, setane kuat, akhirnya iso nggodha sampeane pun kuat juga semangat, setane lemu-lemu. Jadi mulane wong-wong nek sing mangane rebet iku malah lebih mudah diganggu setan. Mulane ketika kita makan baca bismillah, setan gak iso melok makan. Meskipun baca bismillah nek rebete ya dipakan setan. Jadi sehingga kita makan baca bismillah, setan gak iso makan Terusan kita masuk rumah juga baca bismillah, setan juga gak bisa masuk Jadi semua itu ada syariatnya Terusan apa iku nek upo kecer dijukuk, setan juga iso makan. Akhirnya setane kaliren. Nek setane kaliren, setane iku engko godaane iku lebih tipis Jadi mulane wong-wong beriman itu setan sulit untuk menggoda karena di setiap keadaan mereka meminta perlindungan kepada Allah dan juga berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Menjaga sunnah termasuk faedah itu juga terhindar atau paling tidak meminimalkan gangguan setan. Sunnah-sunnah yang dikerjakan semua setan gak bisa mendekat. Bahkan nek kita mengerjakannya dengan tidak ada pertanyaan, yakni hikmahnya opo itu gak perlu dipertanyakan. Pokoknya sami'na wa ata'na seperti sahabat-sahabat Nabi, bisa jadi kita nanti malah setan tidak mampu menggoda. Sebagaimana setan setan gak mampu dekat-dekat dengan Sayyidina Umar Gak iso pereknya gak wani kan ngono. Lah kena apa kok umpama setan wis gak nggodha, kadang-kadang saya berbuat salah, saya berbuat dosa karena nafsu. Gak setan tok masalah nafsu juga ngono Tapi paling tidak kan meminimalkan kita untuk berbuat dosa karena setan sudah menjauh kan. Mulane kabeh minimal iku nek sak saged-sagede apa-apa sing sesuatu kebaikan minimal baca bismillah. Itu diantara kemarin yang kita bahas Sekarang ini juga kita tidak boleh meremehkan juga tentang sunnah masih membahas tentang
menjaga sunnah dan adab-adab kita mendengar, yakni mendengar sunnah Rasulullah SAW. Apa yang harus kita lakukan, jangan sampai kita membantah. Kalau kita tidak bisa melaksanakan, kita mengakui saja tidak bisa melaksanakan, misalkan malas dan lain sebagainya, itu lebih ringan daripada kita membantah, melawan. Al-Hadiyah Asyara, sekarang hadis ke-11. Al-Hadiyah Asyara utawi hadis kang 11 di dalam kita menjaga sunnah-sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iku an Abi Sa'idin, dan riwayatnya saking Abu Sa'id, Abdullah bin Mughaffal, yakni Abdullah bin Mughaffal, yakni Abu Sa'id Abdullah bin Mughaffal. Radhiyallahu anhu, radhiyallahu muga-muga ngridani sinten Allah anhu terhadap Sa'id Abu Sa'id Abdullah bin Mughaffal. Jadi ketika kita baca sahabat Nabi bilang radhiyallahu anhu, itu sebenarnya itu doa itu juga untuk kita sendiri. Mulanya orang ahli-ahli hadis itu luar biasa, mereka itu sebenarnya mendoakan Nabi, mendoakan sahabat, radhiyallahu anhu, radhiyallahu anhuma, sallallahu alaihi wasallam. Itu pada hakikatnya mendoakan dirinya sendiri. Mulanya mereka itu lebih hebat. Semakin orang banyak membaca hadis, semakin orang mendoakan orang lain, terutama orang-orang soleh kita doakan, itu kita juga mendapatkan doa itu, sama. Kembali kepada dirinya sendiri. Jadi doa itu sama, ilmu juga seperti itu. Sampai pelit ilmu, sampai ilmu nggak akan tambah, sama saja dengan harta. Sampai pelit harta juga tidak bertambah. Terutama barokah harta, nggak harus banyaknya. Barokah ilmu juga seperti itu, nggak harus banyaknya. Kadang barokah ilmunya akeh, kadang gladirah ilmunya sidik, kadang malah barokah, kan ngoten. Jadi ketika kita tidak pelit ilmu, tidak pelit harta, itu nanti akan bertambah, baik bertambah bisa jadi bertambah berupa banyaknya, atau bertambah berupa barokahnya, kan ngoten. Jadi radhiyallahu anhu, mulai sering-sering baca hadis, sering-sering ketika nyebut nama Nabi kita bersolawat nih. Solawat balasannya malah akeh nggih. Man shalla alayya wahidatan sallallahu alaihi asyra. Wong sing selawat ning gone aku yakni Nabi satu selawat, Allah bersolawat kepada orang tersebut 10 kali. Jadi kala ngendika sinten Abu Sa'id, yakni Abdullah bin Mughaffal. Naha mencegah, melarang sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anil khadfi, saking balangake krikil, ngantem nganggo krikil. Jadi khadaf itu menurut Ibnu Hajar ngantem nganggo krikil, nganggo tangan lah, intinya dijelaskan nganggo apa, ibu jari mbek jari telunjuk utawa ibu jari mbek jari tengah. Intinya yang balang nganggo krikil. Utawa bisa juga diartikan apa, melemparkan kerikil dengan ketepil. Mulane ngetepil manuk berburu dengan ketepil itu sebenarnya haram. Haramnya bukan karena yang kemarin juga kan, di antara ulama juga, di antara ustadz juga ada yang mengatakan haramnya ketepil itu karena dulu itu ide daripada setan, yakni setan ketika melempar Nabi Ibrahim ning api gak iso, mergo apine saking gedene, apa nguncalno gak iso, akhirnya nggawe ide semacam ketepil lah ini dibandilno. Nah, tapi bukan karena itu sebenarnya haramnya juga, sebenarnya haramnya karena hadisnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadisnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kok alasannya wonten ngeten mriki. Jadi ojo dolanan ketepil. Ya ku dolanane wong desa kabeh kenal lho, cilikanku juga dolanan ketepil. Mulane wong tuwa biyen ya wis ana sing ngarani sing ngaramno. Cuma mereka kan enggak tegas maksudnya membende terus kan enggak tegas. Tapi aku juga dari dulu sudah dengar bahwa ada ulama yang meram kiai sing ngaram yo karena ada hadis sebenarnya. Cuma mereka kan dulu mungkin medsos gak patek urung patek ono nggih. YouTube ya urung patek ono, jadi sehingga penyampaian itu lambat nggih. Belentengan nggih. Nggih, kula nggih. Ya ikutan. Cuma ini Ibnu Hajar gak ngarani sing model ngarani ngantem nganggo tangan nggih. Ya, tapi itu memang kita dalam rangka hati-hati ya, karena umumnya itu mengartikan itu ketepil nggih. Jadi khadaf itu umumnya mengartikan ketepil, kita ambil saja ketepil saja, sehingga kita berhati-hati jangan main ketepil nggih.
Jadi naha mencegah sinten Rasulullah sallallahu hadisnya sahih. Nggih. Naha mencegah sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nggih. Anil khadfi saking balangake krikil. Wa qala lan ngendika sinten Nabi innahu satemene khodaf yakni balang nganggo krikil. Iku layak turu ora bisa mateni apa khodaf mau as-saida ing buruan. Jadi gak kena dienggo berburu. Walayat kaulan ora nyatoni utawa ora iso merangi utawa menghalo nggih. Menghalo apa khodaf mau al adwa ing musuh gak kena dienggo menghalo musuh. Mulane wong demo menghalo polisi nganggo watu yo nganggur. Ya. Iku memang gak bisa untuk menghalo musuh ndak bisa dia iku. Mokor kanggone wong muring-muring tok, nggih. Dadi gak bisa iku. Mulane wong demo-demo ngantem mbek blayu. Ora malah mbek maju ngono lho. Ya iku masuk juga, masuk kategori iku. Iku ora ngalah-ngalahno musuh. Wa innahu lan satemene khodaf iku yakfa'u nggih. Apa iku yakfa'u nyoplok utawa nyatoni apa khodaf mau alaena ing moto nek kena moto iso picek nggih. Wa yaksiru lan mecah apa khodaf mau asina ing untu muttafaqun alaih hadise rawahu Bukhari Muslim. Maksude ngene lho. Kok sampean gak oleh berburu nganggo ketepil, iku mergo nek kena manuk kena sikile paling mokor puklek tok terus akhirnya sengsara, kan menyakiti. Dia iso mibris saya ucul gak ngarah kena dia tersakiti. Nek iso iku berburu dengan sesuatu yang benar-benar mematikan, misalnya nganggo panah. Kan mematikan kan ngono. Ya. Nah nek mokor kena matane terus akhirnya picek kan ya sakno to ya hidup picek terusan kan. Kan intine engko akhirnya apa iku menyakiti makhluk yang lain. Jadi gak entuke di situ. Nah karena mungkin ada gak entuke di situ mulane nek gak tanggo anu kok ngono kan. Gak tanggo ngetepil manuk, nggih tanggo itis-itisan tok. Tapi dalam rangka hati-hati nek wis ana hadis yang melarang itu kita tidak usah bermain main nggih sebagaimana apa? Sebagaimana apa iku sesuatu nek wis haram iku dienggo permainan pun tidak boleh. Kaya dene misale sampean main remi. Mergo apa iku engko menjadi perantara nggih, perantara kepada masuk pada larangan nggih. Jadi misale perantara ning gone zina gedhe iku dadi jenenge zina cilik, perantara ning gone syirik akbar, syirik asghar kan ngoten. Perantara ning gone apa kemurtatan nggih iku juga dosa nggih. Misale kemarin aku pernah mengatakan bahwa berhukum kepada hukum Allah iku hukum dasarnya nggih, berhukum kepada berhukum selain Allah nggih, berhukum dengan hukum selain Allah iku hukum dasare sebenere syirik asghar. Kenapa syirik asghar? Karena apa? Karena perantara menuju syirik akbar. Jadi nek sampean berhukum dengan hukum selain hukum Allah, terusan sampean akhirnya suatu saat bisa jadi meyakini bahwa hukum itulah yang pas, yang terbaik untuk kita. Jika sampean sampai meyakini hukum itu yang terbaik untuk kita padahal tidak ada di Al-Qur'an dan Sunnah, bahkan melanggar Al-Qur'an dan Sunnah, maka menjadi syirik akbar. Nek meyakini lho nggih, meyakini nek hukum itu yang bertentangan dengan Al-Qur'an dan Sunnah sampean yakini sebagai yang terbaik nggih, yakni luwih apik kuwi timbang karo Al-Qur'an dan Sunnah, sampean dadi syirik akbar. Nek sampean hanya terpaksa saja tidak meyakini, ya wis umume wong ngene piye neh. Nah, iku masuke ning gone syirik asghar. Karena apa? Menjadi perantara menuju syirik akbar kan ngoten. Jadi perantara menuju syirik akbar itu syirik asghar atau paling tidak minimal berdosa. Ya. Jadi perantara itu juga penting. Kadang-kadang meskipun perantara kadang-kadang tidak menjadi nggih. Mulane kaya mbangun kuburan sing diharamno iku nggih, sing diharamno haram kan bangun kuburan nggih. Nah Rasulullah ayu jasal kubur niku nggih, Rasulullah melarang membangun kuburan nggih, wajubna alaihi nggih, mengapur membangun ayu kadale duduk di atas kuburan. Nah misalnya membangun kuburan iku masuk kategorine apa? Bisa masuk syirik asghar karena apa? Perantara menuju syirik akbar. Nek kuburan wis bangun terus mbok memori terus mbok sakralno meskipun sampean gak nyembah ning kono, gak njaluk ning kono, tapi iku menjadi perantara kanggo syirik akbar. Dadi membuat bangunan kuburan sing apa jenenge? Sing sakral ngono iku masuk kategori dosa atau masuk kategori syirik asghar. Gak main-main, mulane aja dibangun. Ya. Hanya sekedar izin juga haram karena neng kono menambahi saja tidak boleh. Tapi daerah kene kan rata-rata.
Ya, nggih. Haram tetap haram nggih. Bahkan wis tak terangno ning Fathul Qorib juga ada nggih. Dadi nah Rasulullah SAW ayyujazal qabru wa ayyukada alaihi wa ayyubna alaihi au yuzada alaihi, menambahinya au yuktaba alaihi. Jadi menambahi kuburan utawa nulis kuburan. Bahkan menambahinya tanpa kijing, sampean tambahi golekno wedi kon njaba. Bu tambahi ben tunu ben ketara, itu juga sudah tidak boleh. Menambahi saja belum mengkijing gitu. Jadi ya tanahnya cukup di situ, sekitarnya situ saja, selesai nggih. Kecuali nek kena bencana untuk meratakan kembali beda nggih. Iku jenenge ada udzur nggih. Longsor kena bencana untuk menambah itu beda nanti. Jadi hukum dasarnya tidak boleh nggih. Jadi itulah. Jadi alasannya diantaranya karena apa mang? Karena hanya akan menyakiti saja nggih, tidak membunuh buruan nggih. Cuma Khodaf ini nggih. Khodaf ini dulu pernah dipakai di cerita Israiliyat, itu dipakai oleh Nabi Daud nggih. Nate pirang? Nggih to? Nate pirang nggih. Di cerita Israiliyat Khodaf yakni ketepil itu nate dipakai Nabi Daud melawan siapa? Tolut. Melawan Jalut. Lero nggih. Tolut kan rajane kan nggih. Nah, iku ning surat Al-Baqarah niku ayat 100 ayat berapa ya? 247 nek mboten klenten. Klentu. Nah, antara 246 47 itu masalah Tolut mbek Jalut. Jadi dulu Bani Israel itu juga begitu nggih. Mereka setelah ditinggal Nabi Musa dan Nabi Harun nggih, dalam waktu yang lama mereka juga berbuat bid'ah nggih, seperti ditinggalnya Nabi Muhammad SAW. Ketika mereka berbuat bid'ah, akhirnya mereka apa? Mereka dikalahkan oleh musuh, bercerai-berai. Mulane umat Islam bercerai-berai karena sebenarnya juga berbuat bid'ah. Ya akhirnya Bani Israel bercerai-berai sehingga Palestina direbut oleh orang lain, yakni dikuasai oleh Jalut. Jadi Palestina dikuasai oleh Jalut, sehingga orang-orang Bani Israel berdoa ingin mendapatkan nabi yang dijadikan untuk sebagai petunjuk. Akhirnya lahirlah nabi jenenge Sam'un, yakni Samson cara ning gone ya. Sam'un, lahirlah Nabi Sam'un. Terus Bani Israel njaluk ning gone Nabi Sam'un iki njaluk diangkat seorang raja kan ngono. Njaluk diangkat seorang raja kan, akhirnya diangkat sapa? Tolut. Tolut itu seorang yang berilmu tapi dari kalangan orang miskin. Mereka sebenarnya enggak terima orang Bani Israel itu raja mestinya kan wonge ya sugih, keturunan raja juga kan ngono. Nah, akhirnya ketika enggak terima monggo apa? Monggo biyen mulai setelah Nabi Musa nggih, mbek Nabi Harun, orang yang menjadi raja itu harus mempunyai sing jenenge apa? Tabut. Tabut itu peti, kotak peti sing ning kono ana isine peninggalan Nabi Harun mbek Nabi Musa, ana jubahe Nabi Harun Nabi Musa, ana tongkate Nabi Harun Nabi Musa. Ning kono ning Al-Qur'an dijelasno ana sakinah ambekan peninggalane Nabi Harun Nabi Musa. Sakinah ning kono sakral iku. Jadi sakinah ning kono iku ana ning kono diceritakno ning tafsir Ibnu Katsir iku sakral isine. Sakinah ning kono termasuk kenek dienggo ngadili di antara orang yang bertengkar. Jadi ning gone Talut iku ning gone Tabut iku ketika ana Bani Israil bertengkar iku iso menghakimi ning Tabut, ada suara dari kotak Tabut itu. Jadi ning kono ana semacam nek ngarani ruh yang diciptakan oleh Allah untuk sebagai mukjizat dari para nabi dulu, yakni untuk menghakimi Bani Israel, ndi sing salah ndi sing bener metu suarane ning kono. Ambek sing kedua, riwayat yang lain itu bahwa di situ ada semacam kepala kucing ning jero niku. Dan ning kono iku ketika perang, ketika kira-kira menang kucing itu berbunyi. Nah iki kira-kira menang, semangat perang. Dadi sing nggawa kotak iki dadi raja. Gak ono sing iso merke nyekel kotak iku nek gak raja. Cara ge biyen lho keris cara raja kan ono kerise ya. Oke, angger sing marisi keris iku dadi raja sebagai simbol dia raja. Simbol nih. Iya, anggap pusaka sebagai simbol dia raja. Ngono iku wis ono adate mulai zaman Nabi Musa, Nabi Harun. Nah itu diceritakan di dalam tafsir Ibnu Katsir. Sakral-sakral itu ono. Cuma itu sebagai mukjizat dari para nabi, ojo ditiru-tiru. Tunggale iku jubahe Nabi Yusuf dikekno ning gone Nabi Yakub langsung bisa melihat kembali. Iku mukjizate Nabi Yusuf kan. Ojo
apa ya aja dikias-kiasno lah kok kena klambimu. Kejeron kiase kok. Kejeron ngono lho. Ya ada memang cerita itu dan cerita-cerita seperti itu akhirnya itulah yang diambil dalil untuk mereka membuat jimat ngono lho. Jimat apa di asma'i iku di antara mereka yang mengambil dalil seperti itu. Ya wis gak usah manut-manut kono lah kadoan. Tapi ada cerita itu memang termasuk di tafsir Ibnu Katsir, luar biasa itu. Nah, akhirnya ketika Jalut nggih diangkat jadi apa iku ketika Tolut diangkat jadi raja nggih, akhirnya mengumandangkan perang melawan Jalut kan. Akhirnya apa? Akhirnya di antara sing dijak perang iku anak-anak muda sing utawa sing lajang intine sing gak berkeluarga. Ben apa ben fokus perang gak mikir kebutuhan rumah tangga, gak mikir keluarga ning omah. Dadi sing dijak sing cah nganggur-nganggur sing gak ndek bojo, gak ninggal anak, gak ninggal keluarga. Ben kendel perange, gak mikir golek penggawe golek apa jenenge nafkah kan. Akhirnya ada seseorang di situ nggih, seorang Bani Israil juga ndek anak telu dibudalno. Ya 2 orang kakak, 1 adik. Adike iki Nabi Daud. Iku ditugasno bapake sebenarnya gak oleh melok perang. Daud iku kongkon nglayani kakake, ngene kakake ketelak kon kek ngombe, kakake kan kon ngrumat kakake kan. Akhirnya di medan perang pun akhirnya ikut perang, dia membawa ketepil ning gone cerita Israiliyat. Jadi Jalut itu sakti cara saiki ngono. Terus akhirnya apa iku perang nggih. Akhirnya apa iku Tolut mengumumkan siapa yang kan perang tanding biyen kan sifatnya perang tanding, Pak. Jadi perang tanding nek kepolone kalah iku pasukannya minder kan ngono. Rata-rata mulai sejak zaman Nabi Muhammad kan juga ngono angger perang ono perang tanding, angger kalah wis minder dhisik, angger jagone kalah kan minder. Kan iku akhirnya apa iku Tolut iku ngkei pengumuman sapa sing iso nggih ngalahno Jalut tak angkat dadi mantu. Dadi dhek wong biasa, Daud iku akhirnya dadi anak mantune raja ngono. Mulane Nabi Daud dadi raja terus Nabi Sulaiman yo dadi raja, anake Nabi Daud. Jadi wis marisi kerajaannya Nabi Daud, Nabi Sulaiman niku. Akhirnya nek di Al-Qur'an sendiri gak dicerita Israiliyat, gak diterangno piye ngalahnone nggih. Tapi nek cerita Israiliyat nggih, jadi ulama-ulama tetap menceritakan gitu cerita Israiliyat. Jadi cerita Israiliyat iki diceritakan bahwa kalahe diketepil. Diketepil pas kena antara 2 mata kene. Langsung tiba. Wallahu alam, tapi ya wallahu alam kebenarannya riwayat itu, tapi dari cerita Israiliyat seperti itu. Tapi keterangan yang sahih nggih, tapi itu juga diceritakan di Ibnu Katsir nggih. Tapi nek Al-Qur'an gak diterangno jenengan baca mungkin enten niku critane niku, termasuk tabut bareng niku enten ceritane tenggone surat Al-Baqarah sekitar ayat 246 47 48 mboten kelentu. Nggih. Ya, iku termasuk ketepil nggih. Mergo iki mang bahasa ketepil nih. Termasuk sing dinggo Nabi Daud nih. Dan seandainya benar ketepil pada zaman Nabi Daud dibolehkan, berarti karena agama Nabi Muhammad itu apa penyempurna, berarti disempurnakan menjadi haram kan ngoten nggih. Nah, mergo apa? Ora kena anut syariate Nabi Daud sing oleh nganggo ketepil. Kita anut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ojo dalile ojo Nabi Daud tunggale dalile sembarangan nganggo Nabi Khidir ngoten niku lho. Mboten pareng. Kan mergo syariat kita wis syariat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Seandainya Nabi Khidir hidup pun nanti mengikuti syariat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngoten. Jadi meskipun zaman-zaman dulu ada, ternyata zaman kita diharamkan, ya memang sudah menjadi haram karena sekarang agama yang sempurna kan ngoten nggih. Terus wa fi riwayatin lan ing dalam liwat liyane anna qoriban nggih. Utawi riwayat ngeten. Anna qoriban sak temene nggih. Kerabat dekat Libni Mughafal, kedua Ibnu Mughafal, yakni kerabat dekatnya Abu Sa'id mau nggih. Iku Khodhafa nggih, balang krikil nggih. Sapa kerabate Abu Sa'id mau? Fanaha mongko nyegah sapa Abu Sa'id, waqala lan ngendika nyegah sapa Abu Sa'id hu ing kerabate mau nggih, kerabat sing main Khodhaf mau. Qala matur sapa Abu Sa'id, inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam satana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku naha mencegah sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anil khadfi saking Khodhaf. Wa qala lan ngendika sinten Kanjeng Nabi anha
innaha sak temene khodaf nggih iku latasidu nggih ora bisa berburu apa khodaf soidan ing buruan yakni ra iso ngolehno buruan summa ada mongko nuli bali sapa qarib kerabat dekate Ibnu Ghafal nggih yakni Abu Sa'id nggih ing khodaf balik ngantem krikil neh main ketepil neh faqala mongko matur sinten dadi engko ora ketepil tok lho ya bandil nek cara biyen ya bandil nggih Pak ya tunggu pari nganggo bandil anu ya wis mbuh piye jan ning nggone hadise ngono terus piye jalan krikil sing dianu ya iya lha piye kan semacam iku kan semacam iku mulane Ibnu Hajar ning ngarani nganggo tangan bereng kan ngono. Dadi ulama aneh ngareng utang, aneh sing ngareng bandilan. Mulane ning critane Nabi Daud aneh sing gak ketepil biasa. Dadi dia memutar-mutar krikil iku terus dilempar berarti kan bandilan. Kan ngoten. Dadi bisa ketepil, bisa bandilan, bisa pakai tangan kan ngoten. Ulama banyak berpendapat dalam hal itu ya. Tujuannya pari kan tujuannya apa, Pak? Gurah. Gurah man. Tapi nek kena engko nang kan ya mbah aku ora iso ngarani. Tunggu hari. Sing jelas sing gak kena nggo berburu. Nek iku ngurak manuk mbah lah. Sampeyan istihad dhewe mengko istihad nggih istihad iku nek salah tetep gak berdosa nggih. Engko ning gone kene ana masalah kesalahan. Dadi wong nek berbuat salah iku sesuatu yang tidak disengaja lho, Pak. Jadi kesalahan ya. Jadi kesalahan itu adalah sesuatu yang tidak sengaja. Jadi sesuatu yang tidak sengaja rumangsane bener ternyata salah itu disepuro karo Allah Subhanahu wa taala nggih. Jadi rumangsane bener ternyata salah iku ada udzur nggih. Mungkin enten teng mriki nggih. Bab wajib mengikuti hukum Allah Subhanahu wa taala nggih. Yo nek didudut nek dudutan pari bareng ngono kok enggak harus melempar kan. Solusi pasti ada kok dudutan pari utawa saiki dikeki jaring. Nah, dikeki jaring malah rasah nungguki iso kanggo ping 2 ping 3 nggih. Ya aku duwe Pak Lek iku pakai jaring. Jadi ternyata terose nggih simpun praktek enak nganggo jaring timbang karo mbayari wong tunggu. Akeh entek mbayari wong tunggu mbek nganggo jaring. Jadi mbayari wong tunggu sak musim ditukono jaring wis oleh jaringe kena dienggo 3 musim. Ya, kan ana solusi luar biasa. Timbang nunggu ini. Oh iya nyata enggak berburu, tapi nek dalam rangka kan ngeten dalam rangka berhati-hati gak usah membantah. Nanti ono ning kono. Jadi termasuk apa iku ono engko ning kene. Lempung kok gak watu berarti. Gak kene. Enggak. Engko anu ya. Jadi engko enten malih nggih mengen. Enten masalah ijtihad iku nggih, masalah ijtihad nggih. Terus summa ada mongko nuli baleni sapa kerabate Ibnu Mughaffal mau yakni Abu Sa'id mau ing khodaf mau. Faqala mongko mato ngendika sapa Ibnu Mughaffal nggih. Uhaditsu nggih critani sapa ingsun ka ing sira. Anna Rasulullah ing satemene Rasulullah sallam iku naha nyegah sinten Rasulullah anhu saking khodaf. Nggih, aku wis crita nggih, wis tak critani nek Rasulullah melarang dolanan khodaf nggih. Tsumma utta mongko nuli bali sira nggih. Tahdhifu nggih, hale balang krikil sira yani ahli berbuat khodaf sira, main khodaf sira. La ukallimu nggih, ora bakal ngomong sapa ingsun ka ing sira abadan ing dalem salawase. Gara-gara iku gak dijak omong salawase. Itu karena apa? Karena sahabat ini sangat menghormati sabdane Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Tapi sahabat ini dia berpengaruh di keluarga tersebut. Ojo sampean gak berpengaruh, sampean gak tak jak omong ke, yo malah kacau ras itu dakwah. Kan dulu keadaan kan orang berpengaruh boleh dia mentahdir. Nggih. Misalnya sampean seorang tokoh di dalam keluarga itu seorang berpengaruh, terpandang terus ternyata nek sing bantah tentang Al-Quran atau hadis sampean tahdir ben dhek jera niku boleh nek sampean berpengaruh, tapi nek sampean wong biasa wae nahdir nganggur ana apa-apa lah gagas kan ngono wong malah
Jadi gak ono paedahe nahdir pun kudu didelok-delok apakah ono paedahe napa mboten. Nek gak ono paedahe yo aja. Meskipun orang berbuat dosa lah aja mbok tahdir, pereki dinasehati dengan baik. Ono ilmune, ora sembarangan pokoke angger kacoteng mbek sunah hadis tak satru bar ya. Ora sida dakwah sampean kan ngono. Ndelok keadaan kan iki kan posisine sahabat. Dihormati, dia berilmu ya di keluarga tersebut sehingga seandainya dia mentahdir itu masuk ngoten. Nggih. Mentahdir itu masuk. Ya kadang-kadang sing kenal sunah nyarane apa sithik, aku mau ngomong mbek kowe saiki tiro-tiro ulama gede ngene iki sing berpengaruh aja tiro. Nek sampean dipengaruh oleh tiro. Tiro-tiro gak kelase aja ngono nggih. Ora sida dakwah. Nah itu juga terjadi juga apa itu Abdullah bin Umar nggih, Ibnu Umar nggih. Ibnu Umar itu mempunyai anak namanya Bilal, salah seorang anaknya Bilal. Nah, padahal ada hadis Rasulullah, janganlah kalian melarang nggih wanita muslimah pergi ke masjid. Jadi Bilal itu dikandani bapake, ojo larang nggih wong Islam, wong wedok Islam iku budal ning masjid. Jarine Bilal, demi Allah, apa tak larang. Anaknya anu loh, Abdullah bin Umar loh. Akhirnya Abdullah bin Umar marah akhirnya anaknya sing jenenge Bilal itu disatru ngantek mati. Disatru ngantek mati gara-gara apa demi Allah aku pengen larang wong wedok budal ning masjid. Padahal Bilal iki ndek pendapat ngene atas dasar ijtihad bukan melawan hadis. Atas dasar ijtihad. Karena apa? Karena Ibunda Aisyah sendiri mengatakan bahwa seandainya Rasulullah masih hidup sekarang ini pada zaman Ibunda Aisyah masih hidup, niscaya Rasulullah akan melarang wanita pergi ke masjid. Karena apa? Karena wanita pada saat ditinggal Rasulullah itu mereka itu wis gak karu-karuan intine wis macake wis gak karuan dalam masjid kan ngono. Kan gak oleh. Wis engke-engke lah intine engke-engke kan ngono. Lah maksude Bilal iki ngono mergo wong wedok engke-engke tak pengen ning masjid kan ngono maksude. Kan istihad dedek nih. Jadi dia istihad seandainya Rasulullah hidup mungkin juga dilarang karena wong itu engke kan ngono. Iku wis zaman sahabat wis diarani wong itu engke apa dilarang ning masjid. Nek zaman saiki. Mulane saengke-engke zaman saiki sampean yo aja ngono, aja mbok larang ning masjid. Mergo apa? Menghormati hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kan ngono. Yo ning masjid tapi didakwahi nek ning masjid wong wedok aja nganggo wewangian sing semerbak. Ojo macak menor kan ngono. Dinasih oleh ning masjid gak dilarang tapi dinasehati kan ngono. Maka apa Rasulullah tidak melarang kok kita melarang dengan alasan ijtihad lah itu kita tetap enggak boleh. Enggak boleh. Lah ikulah termasuk sahabat apa itu Abdullah bin Mas'ud sampai nyatru anake gara-gara iku. Padahal iku ijtihad kan ngoten nggih. Oh gak melawan. Iya ge biyen zaman Rasulullah wong wedok khusus zaman saiki wong itu engke menggoda laki-laki kan ngono. Ya, budal wae rukoe dicangking rokan mini. Iya ta? Gak kudungan tok masjid rukoan. Lah nek mulane cara Abdullah bin Umar cara saiki ngono Abdullah bin Umar Bilal bin Abdullah bin Umar cara saiki ngono ora oleh nek masjid wong ngono potongane kan ngono. Mungguh Nabi seurip paling juga oleh kan ngono kan istihad. Tapi ternyata oleh Abdullah bin Umar tetap disatru dhek perkara gara-gara itu termasuk dianggap melawan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ikulah mulane kita nek ning hadis sami'na wa ata'na wis gak usah kakean alasan ya wis lah daripada kita itu nanti terjebak lebih baik ditinggalkan sesuatu yang kita ragu kan. Wan, ya iki hadis meneh nggih. Iki mau hadis tentang khodaf, tentang ketepil sampun nggih. Pokoke sing jelas nggih. Kula nggih remen ketepil wong kula kecilik dolanan ketepil. Tapi ketika roh hadis iki isih duwe lah gak langsung rata nggo. Wagah aku ya isih duwe tapi gak tak nggo. Nggih kula remen asline. Heeh. Tapi gak tak nggo. Yo iku mang meskipun gak tak nggo berburu lah aku pengen kaya Abdullah bin Mas'ud sami'na wa ata'na selesai wis gak usah kakean alasan kan ngono. Wah ora tak nggo berburu wae yo, gak usah alasan meskipun itu mungkin bisa jadi alasan nggih.
mungkin itu bisa jadi alasan, tapi nek kula pribadi mboten pengen kakean alasan, ngoten nggih. Yo ben kaya Abdullah bin Mas'ud, min. Sithik-sithik yo nyonto lah, ora iso nyonto ilmune sing akeh, ora iso nyonto kekhusyukane, mungkin paling sithik-sithik ana sing diconto lah. Wan Abis bin Rabi'ah qala nggih. Diriwayatake saking Abis bin Rabi'ah qala ngendika sinten Abis bin Rabi'ah. Ra'aitu weruh sapa ingsun nggih. Umar bin Khattab ing Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Yuqabbilu hale nyucup sinten Umar, yakni ngambung nggih. Al hajaro ing watu. Yakni ngarepake sapa ingsun, yakni ngarepake sapa Abis bin Rabi'ah mau. Al aswada ing hajar aswad. Jadi Sayyidina Umar nggih mencium hajar aswad. Wa yaqulu lan ngendika sinten Umar. Ini satemene ingsun iku alamu weruh sapa ingsun annaka satemene sira iku hajarun watu. Ma tanfa'u kang ora manfaati sapa sira watu, nggih wala tadrulan ora mandoroti sapa sira watu. Nggih kowe iku ora manfaate gak mandoroti. Aku roh nek watu gak manfaate gak mandoroti. Nah nek cara wong kene atekan oleh watu semacam hajar aswad wis dienggo jimat wis. Wis to mesti dienggo jimat. Nek Umar gak manfaate gak mandoroti. Nek saiki mungkin dienggo pengasihan, jimat pengasihan digayake nggo pengasihan, jarene iki pengasihan. Iki ngono pelaris dan lain sebagainya. Kurang nggih sering nanggap bakulake. Mergo kula nek bakulan nang pasar sebagiane jejeran bakulake. Nang kono nek mau macem-macem ya. Nek patunge bareng malahan bakulane. Walau la anni lan lamun ora sak temene ingsun iku ra'aitu weruh sapa ingsun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ing Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuqabbilu hale ngambung nggih sinten Rasulullah ka ing sira watu nggih maqabaltu mongko ora bakal ngambung sapa ingsun ka ing sira mutahon alaih. Dadi saumpama aku gak roh Nabi Muhammad ing ngambung kowe, aku ora ngarah ngambung kowe. Jadi ngambunge iku krana roh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi ikulah sahabat-sahabat Nabi ku nek nglakoni sunah gak usah takok paedahe. Paedahe apa wis gak urusan, sing penting Nabi ngono kene melok ngono. Mulane ngantek zaman Ibnu Abbas nggih, Ibnu Abbas sampai Muawiyah ketika haji semua rukun itu diusap karo Muawiyah, diloroi karo Ibnu Abbas nih. Diloroi bahwa Nabi Muhammad tidak mengusap seluruh rukun. Ya, akhirnya apa iku Muawiyah muni ngene. Padha sahabate iki. Muawiyah muni ngene. Semua bagian dari Masjidil Haram itu adalah mulia, kan ngono. Terus dijawab karo Ibnu Abbas nih. Dijawab karo Ibnu Abbas, bahkan Rasulullah hanya mengusap 2 rukun nih, kan ngono. Akhirnya Muawiyah terusan terima juga terus mengakui kesalahan. Muawiyah sahabat sendiri wis diloro iki biyen. Jadi seluruh apa Masjidil Haram iki jarene mulia nek jarene Muawiyah. Dadi diusap ning ndi wae gak masalah. Ini cara wong Indonesia kan kabeh diusap kabeh kan ngono ya. Nggih to, diambung itu sapi kabeh kan. Padahal sing diambung mbek diusap Nabi Muhammad SAW kan hanya 2 rukun saja kan nggih Pak nggih. Kan iku keliru nggih. Keliru aja kabeh ngono. Nah nek saiki mengusap karuan ngusap Masjidil Haram golek barokah ning kono mengusap semua rukun aja tidak boleh nggih oleh Ibnu Abbas, sahabat besar Ibnu Abbas. Lah saiki meneh ngusap kuburan. Malah adoh bandingane, Pak. Malah adoh ngono lho. Ngusap Masjidil Haram nggih. Apa iku Ka'bah diusap kabeh nggih. Semua rukun diusap kabeh. Iku ndak boleh oleh sahabat Nabi. Oleh sahabat Nabi. Nek kula ndelok ning TV kadang wong Indonesia bilang kadang paling krentet mare-mare. Nggih, ampun ya. Jadi kita itu hanya mencontoh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi 2 rukun saja ya 2 rukun saja, nggih. Nah, itulah termasuk kehebatan tauhide Sayyidina Umar sahabat Nabi. Kita harus ikut seperti itu. Nek apa-apa sing ketoke keramat lah iki gak manfaati. Sing kei manfaat mandorot mergo hakikate Allah Subhanahu wa taala ikulah tauhid sing kuat nggih. Aja kok
Watu iki perantara dadi pelaris sing ndadekno watu perantare kayak apaan mulai ini. Nah nek aku nganggo akeh iki malah ketok ganteng, no pantes, mergo iku sebagai perhiasan mboten napa-napa. Kan ngoten, ora ana unsur gaib. Sebagai perhiasan. Aku nganggo jam tangan tunggale ngono tambah ketok ganteng pantes kan. Mergo iku aksesoris kan. Nek mbok anggap aksesoris mboten napa-napa. Tapi nek mbok anggap jimat, ya wis beda neh. Perlu dikaji ulang. Pun, saniki pun gantos bab nggih. Babun fi wujubil inqiyadi, isih ana hubung-hubungane tentang masalah sunnah iki. Babun fi wujubil inqiyadi li hukmillahi ta'ala nggih. Babun utawi iku bab fi wujubil inqiyadi ing dalem wajibe manut li hukmillahi ta'ala maring hukume Allah Subhanahu wa taala. Jadi wajibe anut hukume Allah Subhanahu wa taala. Wa ma yaqulu amalan ucapan yaqulu kang ngucap hu ing ma min du'ya saking wong kang den ajak ila dalika maring mengkormono hukum Allah. Jadi piye ucapane nek dijak nglakoni hukume Allah Subhanahu wa taala. Wa umira lan den perintah sapa man bimarufin kelawan kebagusan nek diperintah kebaikan iku piye aunuya utawa dicegah sapa man an mungkarin saking kemungkaran nek dicegah iku piye nggih. Jawaban utamane sami'na wa ata'na nggih. Qala Allah Ta'ala qala ngendika sinten Allah Subhanahu wa taala. Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhaqqimuka fi ma syajara bainahum tsumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Fala wa rabbika. Dadi iki genane wis bar nggih la iku lam zaidah, yakni gak diarteni. Nah nek sampean gak ngerti lam zaidah, la iku diarteni tidak malah fala maka tidak demi mboten ya. Jadi fala warabbika lane tidak diartikan ya. Fala warabbika mongko demi pangerane sira nggih. La yu'minuna ora iman. Iki konteke wong Yahudi mbek Nasrani. Sebenarnya kita juga masuk nggih. Kontek pada saat itu Yahudi Nasrani. Hatta yuhakimuka sehingga berhukum nggih, njaluk hukum sapa wong akeh yakni Yahudi Nasrani fima ing dalem perkara sajaro kang sulaya nggih berselisih bainahum ing dalem antara Yahudi Nasrani yo uga Yahudi Nasrani itu antara kita nek berselisih juga nggih. Tsumma yajidu mongko nuli ora nemu sapa wong akeh ngono ae nggih ben gak fokusane Yahudi ben Nasrani wong akeh yo kita semua bareng masuk yo. Ngono Yahudi Nasrani aku kanggo Yahudi Nasrani kok ngono malahan. Konteke dulu Yahudi Nasrani. Sumala jitu mongko ora nemu sapa wong akeh fi anfusihim ing dalem jiwane utawa ing dalem atine wong akeh harajan ing grundel, rupek grundel. Kene wis dihukumi karo hukum Allah, nek wis dihukumi karo hukume nak Rasulullah, diputusno lewat Al-Qur'an, diputusno lewat hadis aja grundel. Aja grundel. Nah, seandainya ning kene terjadi pertengkaran keluarga masalah andum warisan misalnya. Kecuali nek wis rukunan beda meneh engko. Uga rukunan, muga ape dindum padha sing lanang kabeh moh, nggih. Ya harus diputuskan dengan hukum Allah, hukum Rasulullah. Dindum secara waris. Nek wis dindum secara waris nek kowe iman aja grundel. Sing jadi masalah engko lak ana sing grundel, terutama sing wedok nek cara ning kene, nggih to. Iya, wah kakak dibagi loro aku mau kursi siji kan ngono. Nah nek solusine wong melarat-melarat ngene iki sing hartane saiki iki saurunge mati, wong tuane ngendum duwe gak dadi warisan. Dindum kabeh wis kita ndumi kabeh, karek saiki iki sampeyan nggo ngrumat aku nek mati wis beres gak ono warisane pisan. Maka wong lupute dienggo tukaran ya dindum secara tidak sesuai syariat kan ngono. Nek sesuai syariat kadang tukaran, muga gak trimo iku kurang iman. Mulai mendidik apa kaum muslimin terutama anak-anak kita dengan ilmu Al-Qur'an dan Sunnah itu penting lho. Sampeyan anak-anak amlah ora usah bokon lah, sing wedok lah ayo dindum cara waris. Ngono nek umpama ninggal harta akeh. Nek gak entek dienggo ngrumat lho yo. Entek nggo rumat kan ora ono warisan entek pisan. Jadi sampeyan ndek anak wedok bareng ben sampeyan nek sing wedok sing nguati malah
Sing lanang wani ngendum secara waris, tapi nek sing wedok gak nguwati, kuwatir nek didarani murka, mergo kadang-kadang iku gak paham. Kok kok mbage sing akeh kan. Jadi kudune nek wis diputusno aja grundel. Mulane nek ndek anak itu mang ya dikandari tentang ilmune, diajari agama sing tenanan, manhaj sing bener. Kadang nek manhaje gak bener, manhaj nek gak bener iku roh ilmune lah iku gak iso ikhlas kok koyoke. Gak iso nompo. Nek wis manhaje bener, ingin mengikuti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bener, iku ana hadis model piye meskipun maune gak cocok meskipun wis biasa dadi ikhlas. Kowe aku mang lo senenganku ngetepil lah wis roh hadise yo wis ngono. Ikhlas. Ya wis selesai seleh ikhlas ngono. Sing jadi masalah iku nek manhaje gak bener, roh ilmune lah kaya-kaya kok ngambang. Mulane manhaj iku penting nggih. Uga syariat tok manhaj nggih. Mulane likuling ja'alna minkum syir'ata wa minhaja, syariat juga manhaj aturan. Dadi wong roh aturan nek gak de manhaj angel nampa aturan mau. Manhaj iki cara prakteke. Tapi nek roh aturan yo denger manhaj mudah untuk mempraktekkan. Bedane teng mriku nggih. Jadi kudune uga ngrundel mimma saking perkara qadaita kang mutusna sapa sira Muhammad sing diputusna nabi yakni dengan Al-Qur'an dan hadis mereka ridho uga ngrundel. Wa yusallimu lan masrahake sapa wong akeh tasliman kelawan pasrah tenanan. Yo ikhlas tenan, ya wis lah ancen putusane hukume Allah ngoten niku nggih sampun selesai. Ono kudune wong nampa hukum iku ngono kudune nggih. Dadi iki mang termasuk apa piye carane iso nampa hukum nggih. Wa qala ta'ala lan ngendika sinten Allah taala innama hanyalah kana ana iku qaulal mukminina ucapane wong-wong mukmin. Lho iki lho. Dadi nek ke bener-bener beriman intine dadi hanyalah nggih. Innama hasr pembahasan hanyalah kana ana iku qaulal mukminina gak ono pilihan liyane lho hanyalah nggih. Angin pestine nek cara Jawa, tapi cara bahasa Indonesia diarteni hanyalah. Mergo hasr. Pembatasan nggih. Inna makana hanyalah kana ana iku qaulal mukminina ucapane wong-wong mukmin nggih. Idza du'una alikane den undang den ajak nggih. Sapa mukmin ilallahi maring Allah wa rasulan tusen Allah liyakumas supaya ngukumi sapa Allah ambe rasul mau bainahum ing dalem antarané wong mukmin. Apa sing hanya apa ayaqulu yen to ngucap sapa mukmin mau sami'na wa ata'na nggih. Sami'na ngrungu sapa kita wa ata'na lan taat sapa kita. Wa ulaika utahe mengkono-mengkono mukmin hum ya mukmin yakni wong sing ngucap sami'na wa ata'na al muflihuna iku wong sing bejo kabeh. Nek sampean iso sami'na wa ata'na nggih termasuk wong sing bejo ya termasuk kae nek rebet kongkon jumput kae kudu sami'na wa ata'na artine aja ngrundel ngene kaya dikon jumput bereng ngono. Ngene kok kon jebut bereng. Nek ana rusane kon buak rusane kon mangan sisane. Wis gak usah kuwatir nek anut Rasulullah insyaallah umpama ana bakterine wis diurusi Allah Subhanahu wa taala. Penting wis bersih ngono gak usah. Kene iki nek bakterine cara dokter gak oleh. Aja mikir ngono nek wis sunah Rasulullah iku nek wis mbok resiki ketok motor sik dipangan mboten napa-napa. Masalah bakteri makhluke Allah diurusi Allah nek awake dhewe wis taat ning gone sunah insyaallah iku wis diurusi Allah Subhanahu wa taala. Gak usah kuwatir. Kalah mbek iman lho, kalah mbek keyakinan lho ngono iku. Wong sing akademis misalnya sing kelasnya paham tentang apa? Kesehatan, ilmu kesehatan yuk akhirnya kan ini kok dikon mangan. Kan akhirnya mau tidak mau otaknya dia karena dia paham dengan ilmune kumang iso menentang sunah akhirnya ini kok dikon mangan. Kecet ini dikon mangan. Nek bakteri ini ra iki kan ngono. Iya toh? Pasti itu kita jangan seperti itu. Otak kita tetap harus kalah dengan wahyu. Karena apa? Seandainya pun benar diteliti gitu, ono bakteri ini itu nanti akan diurusi oleh Allah Subhanahu wa taala. Karena sing dikatakan Nabi itu wahyu dari Allah, enggak mungkin kita dijebak Allah artinya dijarak Allah ben susah enggak ngarah. Dijebak Allah, dijarak Allah ben kena bakteri mboten ngarah. Itu karena apa? Karena kita melawan setan nanti umpama bakteri ini dilindungi oleh Allah Subhanahu wa taala ngoten. Enggak usah khawatir ya. Ojo sok ahli kesehatan, isih ahli Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengko wahyu kanggone Allah Subhanahu wa taala nggih.
Wa fihi lan iku tetep ing dalem hadal bab nggih. Yakni ning gone bab iki. Minal hadits saking pira-pira hadis. Wa fihi lan iku tetep ing dalem hadal bab yakni bab iki. Minal hadits saking pira-pira hadis, hadis Abi Hurairah utawi hadis Abu Hurairah. Al-madhkuru kang den tutur fi awalil babi ing dalem kawitane bab qablahu kang tetep ing dalem sadurunge hadal bab. Jadi hadis kinane masuk ning gone kene. Hadis kinane tentang menjaga sunnah iku, tentang menjaga sunnah iku sebenarnya masuk juga di dalam bab wajibnya mengikuti hukum Allah nggih. Masuk. Wa ghairuhu lan liyane hadis Abu Hurairah minal ahadits saking pira-pira hadis fihi ing dalem mertelake hadal bab. Jadi yang jelasno bab tentang wajibnya mengikuti nggih hukum Allah, yakni mengikuti sunah-sunah Allah, mengikuti hukum-hukum Allah Al-Qur'an maupun hadis, iku bab sing kemarin juga menjelaskan tentang hal ini sebenarnya. Jadi ning bab iki sing dicatet Imam An-Nawawi hanya satu hadis nggih. Satu hadis ini panjang nggih. Iki ngatasi torai lagi pirang jam memang, pirang jam. Oh, lagi jam 1 nggih ngatasi nggih dibarno iki nggih. Kesuwen sithik ra apa-apa ya. Dibarno iki mergo iki sak hadis iki panjang iki. An Abi Hurairah ta den critake sange Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Kala ngendika sinten Abu Hurairah. Lamma nazalat nalikane tumurun ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ing atase Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apa nggih? Apa ayat lillahi ma fis samawati wa ma fil ard. Sering kita baca iki akhir surat Al-Baqarah nggih. Lillahi iku kedue Allah ma utawi apa wae fis samawati kang tetep ing dalem langit wa ma lan apa fil ardi kang tetep ing dalem bumi. Wa in tubdu lan lamun mertelake sapa sira kabeh ma ing perkara fi anfusikum kang tetep ing dalem jiwane sira kabeh yakni ning jero ati nggih. Jika kamu menunjukkan ya memperlihatkan apa yang di dalam hatimu nggih. Autufuhu atau nggih nyamarake utawa nyamarake sapa sira kabeh hu ing ma ing sesuatu sing ning jero ati sing ning jero ati sik mbok ketokno utawa mbok samarno nek gak mbok delikno nggih sing ning jero ati yuhasibkum mongko ngitung nggih niti-niti ngitung ngisab sinten Allah kum ing sira kabeh bi kelan mayani sesuatu sing ning jero ati. Jadi ning jero ati iku dihisab. Bar nggih. Ning jero ati dihisab. Pikirane awak dhewe iku dihisab. Lho padahal apa? Mikire reno-reno lho kita iku mergo apa digoda setan dan juga nafsu nggih. Umpamane nggih. Nggih to? Mikir reno-reno, lamunane kita wae reno-reno kok. Sinten Allah. Jadi Allah menghisab menghitung nggih sesuatu sing di dalam hati. Fayaghfiru mongko nyepura sinten Allah liman kedue wong yasau kang menghendaki sinten Allah sing dikehendaki Allah disepura. Di dosa ning jero ati emang lho nggih. Lamunan-lamunan ning jero ati, pikiran-pikiran elek ning jero ati. Nah, kan ngono. Tapi iki ayat iki kok dinasah aja kuwatir, ono nasahe. Oh, nek gak dinasah lara sampean. Nggih. Dinasah dihapus karo Allah Subhanahu wa taala dengan ayat berikutnya nanti ya. Keterangannya panjang mungkin bisa diterangkan ulang besok insyaallah. Lah iki kok diterangkan secara ringkas mergo ono keterangan yang lebih luas. Jadi Allah nyepuro bagi wong sing digedheke Allah wa yu'adzibulan ngadab sinten Allah man ing wong yasau kang menghendaki sinten Allah. Jadi apa iku amalan ati iku iso diadab karo Allah Subhanahu wa taala. Iki yo modar. Atine wong coba sampean umpama atine ketok kadang kancane gak seneng ya ta ra? Nah iya. Dan niku kita maklumi yang tahu dirinya sendiri dan Allah Subhanahu wa taala, malaikat wae gak ngerti. Jadi hatine manusia malaikat juga gak ngerti. Malaikat sing dicatat sing ketok nyoto sing dohir sing mbok lakoni sing mbok amalno. Mbok ucapno mbok amalno iku sing dicatat malaikat. Sing ning jero ati malaikat gak ngerti.
Malaikat pencatat amal lu gak ngerti sing nang jero ati. Ya. Waya di bulan ngadep sinten Allah maneh wong ya kang menghendaki sinten Allah. Wallahu ta'ala ala kulli ngatasi saben-saben sesuatu laqadirun iku banget banget kuasane nggih. Dadi Allah Maha kuasa nggih. Nah, bareng turun ayat iki nggih, istadat mongko abot apa dalika mengkono-mengkono ayat lillahi ma fis samawati mau. Yakni dihitung sak jero-jero ati dihitung karo Allah mang abot ala ashabi Rasulullah yang ngatasi sahabat-sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lempok sahabat-sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam turun ayat iki. Nek kita gak tau lempok ora roh karepe. Iku apa masalah yo? Kita ngaji kadang ora roh karepe kok lempok kondi. Kan ngono masalah iku. Ya sahabat Nabi lempok. Imane kuat lempok. Terus piye? Ya lempok pokoke sahabat Nabi ki lempok. Turun ayat iki dek lempok. Fa atau mongko teko sinten para sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Para sahabat terus datang ning gone Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Summa baroku mongko nuli apa iku sendukul sapa para sahabat alar rukabe ing atase pira-pira dengkul. Sendukul ning ngarepe Rasulullah para sahabat iku. Faqalu mongko matur para sahabat, susahlah. Turun ayat atiku bakale dihisab. Susah. Mergo apa? Berarti wong sadar nek atine wong iki akeh sing elek metu eleke. Kena bisikan hitan metu eleke, roh wong wedok liwat metu eleke kan ngoten. Iya to. Wis ora anu wong para sahabat sendiri menyadari nek atine padha elek kan ngono. Cuma masalahnya ati elek kok dilakoni napa mboten kan ngoten. Tapi ning kene ayate iku dihisab kok ati elek kok kan repot. Faqalu mongko matur para sahabat melas ya matur ning Nabi. Rasulullah kulifna. Den bebani kita minal amali saking pira-pira amal ma ing amalan nutiku kang kuat sapa kita. Wahai Rasulullah kita iki dibebani amal, kita kuat mengamalkan amalan tersebut. As-sholata yo iku rupane apa iku amal salat nggih. As-sholata ing salat ngoten nggih. Kleru nggih. Jadi kulifna den bebani sapa kita minal amali saking pira-pira amal ma ing amal nutiku kang kuat sapa kita as-sholata ing amal salat wal jihad lan ing amal jihad perang. Kita iku dibebani amal salat kuat, dibebani amal kon jihad perang kuat. Lho enteng sahabat itu enteng budal perang lho timbang karo dihisab atine. Padahal atine sahabat ning hadis iku sebaik-baik hati manusia setelah Rasulullah. Kan ngono. Jadi Allah itu memilih hadis yang terbaik terus dipilih Rasulullah. Terus memilih hati yang terbaiknya dipilih sahabatnya Nabi. Hati yang terbaik kayak merasa berat nih hati dihisab apalagi kita yang jauh dari sahabat kita bukan sahabat Nabi. Nek menurut hadis itu kita jelas di bawah jauh dari baiknya hatinya para sahabat. Nogo para sahabat itu hati terbaik yang dipilih oleh Allah dijadikan sahabat Nabi Muhammad SAW. Kita gak masuk ning kategori hati yang terbaik. Sahabat wae minder atine ape dihisab kan ngoten. Jadi kuat wae Rasulullah kita dikongkon dikei beban kongkon salat kuat, dikei beban kongkon jihad kuat. Dikei beban wasiamal lan dikei beban ing poso kuat, wasodaqota kongkon sedekah juga kuat. Oh. Lah kita belum tentu loh umpama dikei beban jihad kuat kan ngoten. Secara umum kita loh nggih. Belum tentu loh. Sahabat kuat. Waqat anzalat teman-teman den turunake waqat unzilat lan teman-teman den turunake alaika ing atase panjenengan apa hadil ayatu iki ayat yakni lillahi ma fis samawati wa ma fil ard sak teruse mau nggih. Wala nuti kulan ora kuat sapa kita ha ing nglakoni iki ayat kita mboten kuat wahai Rasulullah yakni atine mergo rumangsa atine elek. Kala matur sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aturiduna nggih, apa to nggih? Ngarepake sapa sira kabeh antakulu ing yen to ngucap sapa sira kabeh kama qala ahlul kitab ini. Kaya dene nggih, kama kaya dene perkara kala kang ngucap sapa ahlul kitab ini dua ahli kitab yakni Yahudi Nasrani. Apa kowe pengen ngucap sing mbok karep ngucap kaya sing diucapno ahli kitab yakni Yahudi mbek Nasrani. Min qablikum sadurunge sira kabeh yakni ucapan
ing ucapan sami'na wa asoina. Sami'na ngrungu sapa kita wa asoina lan duraka sapa kita. Jadi krungu tapi gak gelem nglakoni. Krungu tapi durhaka. Balik kulo ngucap sira kabeh sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaikal masir nggih. Sami'na ngrungu sapa kita wa ata'na lan anut sapa kita ghufranaka nyuwun pangapura kita ka ing panjenengan ya Allah rabbana duh pangeran kita wa ilaika iku dateng panjenengan al-masiru utawi nggon bali. Dadi karo Rasulullah aja ngucap ngono nggih, kepe ngucap kaya ucapane Bani Israil mbekan Yahudi mbek Nasrani. Ngucapo sami'na wa ata'na. Terus nek ngono ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Kok ngucap ngono sami'na wa ata'na. Rumangsa gak mampu lah ngucap ngono maksude. Jadi rumangsa gak mampu lah dikon ngucap sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Kalau mongko padha ngucap para sahabat ngucapan sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Akhire sahabat ngucapno sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Iku diucapno sahabat terus, ngucapno kuwi terus. Sami'na wa ata'na tunggu wiridan nantian. Sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Falamma ktara'a nggih mongko nalikane maca nggih sapa sahabat gak ngono faile ning nguri. Falamma ktara'a mongko nalikane maca ing lafaz sami'na wa ata'na nggih sapa alqaumu para sahabat ketika sahabat membaca sami'na wa ata'na wa dzallat lan ngrasa enak biha kelawan sami'na wa ata'na apa alsinatuhum nggih lisane para sahabat. Jadi merasa enak karena dirutinkan. Jadi tinggu wiridan sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaikal masir sami'na malah tinggu wiridan. Barang wis ngrasa enak, wis biasa ngucapno ngono akhire fanzala mongko nurunake sinten Allah taala fi ithriha ing dalem sawuse ayat lillahi ma fis samawati mau nggih. Nurono ing ayat amanar rasulu bima unzila ilaihi mir rabbi wal mu'minun dilanjutno nggih. Amana iman sinten ar-rasulu rasul yakni Nabi Muhammad bima kelawan Al-Qur'an nggih. Unzila kan den turunake apa ma yakni ayat Al-Qur'an termasuk lillahi ma fis samawati mau nggih. Ilaihi maring Nabi Muhammad min rabbi saking robe Nabi Muhammad wal mukminuna lan yo iman sapa wong-wong iman wong mukminun. Jadi para sahabat juga beriman. Kullun utai sekabehane Nabi Muhammad mbek para sahabat nggih iku amana iman sapa Nabi Muhammad mbek para sahabat bila iklan Allah wa malaikati lan kelawan malaikat Allah wa kutubi lan kitab-kitab Allah rusulan utusane Allah. La nufariqu ora bedakno sapa ingsun sapa kita baina ahadin ing dalem antarane salah siji min rusuli saking utusane Allah. Wa qalu lan ngucap para sahabat sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Falamma fa'alu mongko nalikane nglakoni ngucap sahabat ing ucapan dalika ing ucapan ing mengkono-mengkono ucapan sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaikal masir nasakha nggih mongko menasah yakni menghapus nyalini disalini. Jadi ayat Allah yang tercantum itu hukumnya wis disalini ning ayat sang isore ngoten nggih. Nyalini nggih. Ha ing ayat lillahi ma fis samawati wa ma fil ardh mau sinten Allah taala fa anzala lan nurunake sinten Allah taala sinten Allah azza wa jalla ing ayat la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Lho enteng to malian la yukallifu dihapus. Jadi hukum sing Al-Qur'an sing kita baca sing dhuwur mau dihapus dengan hukum sak nggurine iki mau. Kan ngoten. Jadi krentekem ning ati uga sida dikisah. Rasa kuwatir sing penting gak bolakoni. Tapi krentek ning ati sing krentek dosa juga sebenarnya perantara menuju dosa. Ojo dipertahankan, ojo dienak-enakno ngono maksude. Iku mergo termasuk perantara menuju dosa. Pada hakikate iku termasuk dosa kecil pada hakikate nggih. Termasuk ning hadis kinane kaya al-ainani zina ma'nadur kaya ngantek apa iku hati termasuk berangan
angan iku termasuk pada hakikate lho nggih, pada hakikate iku termasuk dosa kecil angan-angan dalam hati itu. Tapi itu dimaafkan oleh Allah SWT, tidak jadi dihisab nggih. Mergo perantara ning nggone dosa besar itu dosa kecil kan ngoten. Nah, iki angen-angen zina kan dadi dosa kecil asline secara hakikate. Tapi nek sampean gak sida budal zina gak dicatat karo Allah Subhanahu wa taala, gak dihisabkan ngoten. Jadi turun ayat sing menghapus endi sing menghapus dari sisi maknane nggih, dari sisi maknane. La yukallifu nggih, ora bebani. Sinten Allah nafsan ing awa-awaan, ing jiwa illa wus'aha kejaba sak kuwate nafas. Jadi sak kuwate jiwa mau. Jadi Allah tidak akan membebani sesuai kemampuannya jiwa iku mau nggih. Laha iku keduwe nafas nggih. Awa-awaan ma utai barang amalan nggih. Kasabat kang lakoni sapa nafas awa-awaan mau. Jadi laha iku berarti dia masuknya berbuat baik nggih, amal baik nggih. Artinya laha itu amal baik, ini alaiha amal buruk. Jadi ada perbedaan. Mulane sampean nek laha berarti hakmu, nek alaiha berarti beban. Mulane ning gone hadis tentang membahas apa iku tentang membahas gak oleh ngelawan pemerintah kan laha ambek alaiha. Jadi alaiha kewajiban yang dibebankan sampean dikongkon mengerjakan kewajiban yang dibebankan kepadamu, terus laha nek bagimu dikongkon berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi hakmu laha iku hakmu berdoa kepada Allah, nek alaiha bebanmu sing diwajibno pemerintah dikongkon mentaati, tapi ke hakmu njaluk ning gone Allah aja nuntut demo ning gone pemerintah kan ngono ning hadis kae. Jadi ana bedane laha mbek alaiha. Jadi laha iku keduwe jiwa, nafas, awa-awaan ma utai amalan kasabat kang nglakoni sapa awa-awaan, yakni amalan bagus yang dilakoni dia yo diganjar sesuai amalan bagus yang dilakoni iku mau. Wa alaiha lan ing iku ing ngatasé apa iku awa-awaan ma utawi barang yakni amalan jelek nggih, iktasabat kang nglakoni sapa awa-awaan ing ma. Dadi sing dihisab, sing dihukumi iku sing wis dilakoni nggih. Iku untuk amalan sing buruk, angan-angan sing buruk. Tapi angan-angan sing baik engko ana ning hadis liyane nggih, insyaallah diterangkan besok insyaallah. Jadi ning hadis liyane ada. Jadi amalan baik pun meskipun belum dikerjakan ada dicatat pahala nggih. Nah nek angan-angan buruke sampean iku mau, misale sampean roh udah lewat angan-angan zina, misale bar ngono sampean gak sida mbok budali zina, dicatat amal soleh malahan. Padahal ge mang ape dihukum pe diadab ning ayat sing Arab kan. Angen-angen iso diadab ning ayat sing Arab. Tapi bareng dinusuk, dinasah, dihapus ning hadis liyane bahkan diterangno ketika nanti angen-angene sampean, niat atine sampean niku gak dikerjakno malah dihitung ganjaran, malah diwalik dadi ganjaran. Maune ape diadab malah didadekno ganjaran. Ya iku lah murahe Allah Subhanahu wa taala. Meko ya iku mau murahe Allah Subhanahu wa taala. Dicatat niat baik untuk angen-angen apik gak dikerjakanlah dicatat pahala. Lah itu masalah itu nek iku gak ngerti aku. Iya iya dicatat ya. Tapi ning gone hadis liyane malaikat gak tahu hatine wong. Tapi ini amalan hati sebelum angen-angen Heeh. Heeh. Nanti Dicatat. dilakukan baik. Heeh. Tambahin satu lagi. Lah mungkin gak mungkin kontradiksi ya, gak mungkin kontradiksi. Jadi kemungkinannya karena apa? Karena yang jelas malaikat itu tidak tahu catatannya, mungkin catatan khusus oleh Allah Subhanahu wa taala. Karena apa? Karena di hadis yang lain itu malaikat mengangkat amalnya kan. Dicatat sing bagus tok kan, akhirnya ketika di hadapan kepada Allah ternyata kalian tidak tahu hatinya orang ini kan ngono. Jadi catatan yang dimaksud Allah dicatat kebaikan oleh Allah, satu kebaikan itu nggih. Itu kemungkinan itu khusus Allah Subhanahu wa taala yang tahu kan. Jadi enggak mungkin kontradiksi itu enggak mungkin lah. Ya, dicatat kebaikannya. Jadi nah, ada hadisnya khusus nanti. Jadi sampean diangen-angen elek terus gak sido dikerjakna, tapi sanate gak sido dikerjaknane karena takut Allah Subhanahu wa taala, ada niate nggih. Bukan gak kerjane perkara gak mampu bukan. Nanti ada ono keterangannya lebih detail. Jadi sampean
wis angen-angen terus akhirnya eling dosa gak sida dikerja. No, ngoten nggih. Nah, aja ora kok ora mampu, mergo kok ana hadis tentang apa iku dua orang laki-laki yang saling membawa pedang itu kan. Nah, iku terusan akhirnya gelut itu kan sing mati wis dipateni mlebu neraka kan ngoten. Padahal sing dipateni gak mateni kan kok mlebu neraka kenapa? Karena dia ingin membunuh tapi gak kasil kan ngono. Nah, ingin membunuh gak kasil. Tonti mang. Terus Robbana nggih, Robbana do pangeran kula la tu akhirna nggih. Ampun apa iku mbebani panjenengan ing kita. Innasina nalikane lali sapa kita. Ya Allah, janganlah Engkau membebani kita ketika kita lupa. Jadi nek sampean lupa iku aman. Lupa, mulane contohnya lupa poso-poso mangan, kan aman. Nggih. Au akhtana utawa salah sapa kita, luput salah. Nggih. Entek batune. Jadi salah juga apa? Tidak dituntut oleh Allah Subhanahu wa taala. Artinya salah iku mau sampean rumangsa bener secara ilmune sampean wis ndek ilmune, secara ilmu sampean niku rumangsane wis bener, ternyata salah. Sampean nglakonine wis lillahi taala ikhlas, pasane bener ternyata salah. Ya kan ngoten. Iku jenenge kesalahan. Uga kon jarak, mulane gak ono critane ya Allah ampuni aku salah sing jarak maupun sing gak jarak. Oh, nek jarak iku ora kesalahan jenenge. Maksiat pisan. Maksiat memang gak bukan jarak, maksiat memang dia berbuat maksiat bukan salah. Qala matur sinten Allah na'am yo. Berarti iki ning hadis iki Allah menjawab ya. Yo. Kowe ora tak kei beban nggih ketika lali mbek ketika salah nggih. Salah. Robbana do pengen la tahmilan ojo mbebani panjenengan ing alaina ing atase kita isron ing beban nggih sesuatu kang abot kama hamalta kaya dene mbebani panjenengan hu ing beban sing abot alal ladina ing atase wong akeh mingkoblina saking saurunge kita kabeh. Jadi ya Allah janganlah Engkau beri beban kita beban yang berat seperti orang-orang dahulu. Qala jare Allah na'am yo. Gak dikai beban berat seperti bebannya Bani Israel dan orang-orang terdahulu. Apa beban beratnya? Napa Pak beban beratnya? Nek tobat dikongkon bunuh diri. Jadi mereka nek tobat berbuat dosa, misalnya wong 10 berbuat dosa kabeh tobatnya apa saling membunuh. Tapi setelah itu dihidupkan neh karo Allah. Tobatnya saling membunuh, biyo. Berat toh? Nek gak ngono gak ditampa tobatnya. Biyo. Ambek neh apa? Apa iku? Sedekah zakate iku 1/4 nek mboten kelintu. 1/4 dari harta. Berat mereka itu. Terus nek kena najis digunting. Ayo oke. Berat kan? Nek kita kan dicuci selesai, suci. Tapi nek umat terdahulu kena najis digunting. Dibuak najis. Iki kena najis gunting Pak buak, Pak. Beban berat itu. Ya. Dan berat. Jadi banyak sekali beban berat orang-orang dahulu. Bebannya berat banget orang dahulu. Orang dahulu terpaksa itu tidak dikasih udur. Ya, terpaksa nek wong zaman Nabi Muhammad dikasih udur terpaksa dikongkon sujud ning berhala, nek gak sujud misalnya dibedil, sampean sujud ora dihitung dosa. Sing penting ati sik beriman. Ya. Tapi orang dulu enggak boleh. Mulane ngantek digeraji, ngantek sigar, orang arah dhek gelem. Yo orang terdahulu digeraji bareng digeraji ora geraji mesin gelis mati ngono. Geraji ogrok. Ngene lho. Wong saiki kira ana apa-apane nek digaji ogrok. Piye ndananke dituki graji? Ya, ke melok aku toh mati. Grok. Ayo nek wong saiki apa kuat?
Iya, mulane umat Nabi Muhammad iku ringan, dikei keringanan saumpama sampean diancam ngono, ya wis aku melok kowe. Ngono gak apa-apa. Sing penting selamat ngono. Engko bar kuwi ngaleh lah. Atine sing penting iman kan ngoten nggih. Nek terpaksa mboten napa-napa kita nggih. Tapi umat dulu gak boleh. Ya. Ban. Qala na'am yo jari Allah yo, berarti beban berat itu dihilangkan. Mulane kita bersuci itu mudah, bahkan saking mudahe kena lemah wae suci. Nek wong wedok kae tandha wong wedok ning gone bulul maram nek wong wedok pakaiane klengsreh terusan kena telek, misalnya kena najis lah, terusan kena lemah neh, angger ainiyah najise iku mau ilang, teleke ilang perkara kena lemah, wis suci. Tapi nek isih bentuk najise yo mboten. Isek bentuk najise, isek gembel najis ya mboten, maksude nyeret kena lemah ilang. Nah, utawa ning sandalem kena terus kena lemah ilang, iku wis suci saking mudahe bersuci. Nek istri delok sak ketok. Mergo nek kita kok enek jenenge najis ainiyah, najis hukmiyah kan ngono. Ya misale kaya ning nggone masjid ana kotoran najis, diresiki wis dijukuk kotorane tapi ambune isek, lha iku tengere isek enek secara hukum isek najis. Mulane engko baune bereng kan perlu diambek rasane nek gelem ngicipi. Nek rasane wis gak ngicipi lah iku memang secara ilmu fikih ngono. Dadi secara ilmu fikih memang bau, warna dan rasa kan. Terus na'am yo Rasulullah Allah Subhanahu menjawab ya nggih. Rabbana do pangeran kita wala tuhamilna lan ojo nggih. Apa iku bebani panjenengan ing kita ma ing barang la tokotakan ora kuat nggih. Iku maujud lana kedue kita biklan makola ngendi sinten Allah na'am yo. Enak wisan wis digawe enak kita iku nggih. Ngono ae sik ngrongso abot. Wa'fu anna nggih. Wa'fu anna mugi nyepuro panjenengan wa'fu anna mugi maafno nggih, maafno panjenengan anna saking kita. Maksude maafno ngene lho. Dadi iki nek wa'fu anna terus wa'fir lana mugi nyepuro panjenengan lana maring kita nggih. Dadi antarane wa'fu anna mbek wa'fir lana itu berbeda. Jadi sampean minta maaf mbek minta ampun itu beda. Bedane teng pundi? Nek minta maaf itu sampean sudah mengerjakan dengan suka tenaga tapi belum sempurna. Jadi minta maaf itu atas kekurangan amalan. Nek istighfar itu atas perbuatan dosa. Sampean berbuat dosa itu sampean istighfar. Tapi sampean nek beramal sampean meminta maaf karena amalannya sampean urung sempurna. Ya Allah, kula saged ngamal namung samenten dengan maafno kan ngoten. Tapi nek jenengan berbuat dosa sampean istighfar. Beda nggih, jadi beda. Mulane ning kene wa'fu anna wa ghfir lana seolah kan sama. Ya Allah maafkan aku, ya Allah sempuro aku kan sama seolah. Padahal enggak sama itu. Beda. Warhamna lan mugi apa ngrahmati panjenengan ing kita, yakni memberi rahmat maksudnya apa membimbing untuk berbuat amal. Jadi ketika kita sudah memohon kepada Allah maaf, yakni amalan kita ya seperti ini, kadang amalannya kegelepotan, pikirannya kadang nemur amare, kadang ora khusyuk. Jadi kita minta maaf kepada Allah, kemudian kita istighfar karena kita juga banyak berbuat dosa. Terus kemudian kita meminta rahmat Allah, yakni meminta petunjuk agar kita bisa menjalankan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala ngoten. Antau te panjenengan iku maulana nggih. Bendoro yakni bendoro iku apa? Pelindung nggih. Maulana pelindung kita. Fangsurna mongko nulunga nggih, pelindung penolong nggih. Maulana penolong pelindung. Fangsurna mongko nulung panjenengan ing kita. Alal qaumil kafir ing atase kaum sing kafir. Kala ngendika sinten na'am yo. Lho, Allah wis janji kita bisa mengalahkan orang kafir, baik mengalahkan secara fisik maupun secara ilmu. Yakni mendakwai sebenarnya bisa mengalahkan. Karena enggak mengalahkan karena apa? Karena kita itu bercerai-berai, karena kita berbuat bid'ah sebenarnya dari awal mau. Berbuat bid'ah itulah sebagaimana Bani Israel ketika berbuat bid'ah dikuasai orang lain. Kita juga berbuat bid'ah dikuasai orang
orang lain. Seandainya bid'ah itu nanti sudah hilang, nah kita mungkin akan berkuasa kembali sebagaimana nanti mungkin pada zaman Imam Mahdi sampai Nabi Isa alaihi salam nggih. Rawahu Muslim nggih. Wallahu taala alam. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.